Apa hiburan jenenge ya? Iya tak kancani tapi aku engko tok ana sate lho. Sate ngendi? Ning kae yo. Oh, gampang nek kuwi. Oke. Apa ning kene enek iwak to, Yang? Akeh to ya. Iwak sing cerewet kaya awakmu. Iwak apa? Bawel. Uduh, iku bawal. Ora bawel kok. Bawel lho. Heeh. Menanti kowe? Mancing oh. Mancing ae, kerja kono ae lho. Ya aku ki mancing, ku nek entuk iwak tak dol duit. Alah, mancing ora tau entuk duit arek. Wong ganda. Salahku iki apa dosaku iki tet kekar neng ndi Mancing aku. mancing raine diluntung linggih sik petuk kancane iki yo ngobrol sik Wis sedih ya. lho sedihe ngopo jane Memang kat mancing disangoni. disangoni yo seneng ta yo sangoni kok sedih Disangoni senenan ku ya, pe kanca semangat nak ngono kuwi. Sangoni duit. Sego, seneng bahagia aku. kowe ra tok mancing ya Kaya iya. ya wis rasa sedih lho raimu wali nek mrengut ngono kuwi ya senyum sik lho sing apik senyume lho sing apik to ya Ah, nah nek guyu ngono kan bagus raine padang disawang wong ki penak apa nyanyi sik gitaran gen atine seneng engko tak terke mancing nan ya mancing iya ya. to ya Ya ayo nyanyi sih. lha pancingnya siji tok Ya kowe kan ngancani aku, sama mancing kan iya. aku. ayo siap nyanyi Iya. Seko nada do ya. do C berarti ya Iya. Siap. yo Do. Do mi. Mi do. Do mi do. kuwi lagu apa domi-domi do iki Godok mi bedodok. ah nyanyi ra cetok yo yo mancing iki tak dokoke kene sik we Colong wong kapok kok. ora iki kene iki wis do reti Ayo ngadeg sik, Dik. Ki arep tak ucalne pancinge. Iya. Aduh, mau dipancing. Waduh, Dik. Pancing kok ketuk kene barang iki apa iki? Aduh. Dik. Bisa kok ora? Nangil men iki. Hati-hati lho. Nek sumpah empo klambiku, Suwe tak ijoli ning kono. kono Lowakan. senanyar ya. Lowakan. Luwaan. Angel men kenceng. stop ana tulisan perhatian kayak apa maksudnya Kurang perhatian mesti. Wong gawe tulisan perhatian nek. ora ki tilik sik yo Ayo. lho penting to perhatian berarti penting ki waca sik dilarang keras
Lho kok dilarang keras? Nak golek iwak kan alon-alon. Oh, Iwake nang ndi lor jantung nak kaget mati. walah. Terusane dilarang keras mencari ikan dengan cara menggunakan bahan peledak. Kowe ki rentok gawa bom. Oh, berarti ra etok bahan peledak. Potasium. Potasium apa? Segi mandek kereta api kae lho. Kayak stasiun. Goblok. Lah terus apa potasium kuwi? Mbah ki, cek terusane. Potasium segala jenis pestisida atau racun di sungai ini. Oh, Racun. racun. Potasium ki racun. Karena air sungai dikonsumsi pondok dan masjid. Pantes ora entuk ya. Ya, bener berarti. Pelanggaran terhadap peraturan di atas akan dikenakan sanksi. Dene men sangsine. Sanksi. Sanksi ki sing kae nggon isi bulpen kae lho. Ya udu kae mangsi ya, Bos. Oh, iya. Sanksine nomor 1. Pencemaran sungai denda 1 M. 1 M ki piro? 1 M ki 1 ember. Jadi Wah. dite sak ember. Hebat ya. Yes. Wakeh iki. Ricik kabeh sisan. Abot, Bos. 2. Pembunuhan berencana dengan sanksi penjara seumur hidup. Sadis. Waduh, Mas iki pembunuhan berencana ikan apa sing ndi kuwi? ya ikan sing dibunuh kan ikan. Ya wis mancing yo, entuk paling iki. Nak mancing Yo, yo. itu penting sereti anu iki. Siap. Wah, wis ra oleh iwak-iwake. Heeh, iwak arek do gak moro-moro yo, apa do nyanyi ben iwake moro? Nyanyi apa? Nyanyi terserah lagu apa, dangdut, pop. Seneng aku pop. Ya wis pop, ndang nyanyi ya. Iya, rungokke ya. Heeh. Bulan madu di atas pelangi. Sek. Apa? Lah munggah piye nek di atas pelangi? Apa tak ganti? Heeh. Bulan madu di atas batu. Hanya kita bersatu. Ya pelah rondok-rondok. Sek, tak pikir-pikir bulan madu di atas batu. Lah engko nek rawang iki piye? Ya wis kowe nyanyi. Heeh, tak nyanyi sik yo. Iya. Rungokno lho, suaraku kan merdu. Sik. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Hati tenang mendengar suara indah menyapa, geloranya hati ini tak kusangka. Wes apa ya? Sip tip. Besok masuk dapur. Dapur apa? Dapur keamanan mesti? Jelas. Dapur masak di rumah. Lah. Akeh wae kene tor. Tanggaku entuk paus. Anak men. Iki apa iki empuk-empuk iki? Dah. Kok punanya? Telak. Wah, kowe iki dijiki lah. Lah mampu ya. Somen sandeles tak kumbah kuwi. Buang ngono lho tekune. Iki arep mancing ngendi iki? Dapat nunggu ini ke bos. Lho. Wonge ning banyu, mancing ning daratan apa itu? Sepenting yakin mesin tuh, yakin. Ya. Sleman jo, entok ya. Nggak wong mancingnya kok ning darat ya ora ana iwake ya. No, Kono wae yo kaya wong mancing kae lho parani. kayu pacaran diganggu kok. Ora lah.
Ketok itu akeh ya, ya parani yo. Ya saya. Yo. Alah, panas-panas randang tok iwak. Suwene leleh, ngenteni randang tok entok. Wong mancing ya kudu sabar. Ibaratnya kaya mencintai awakmu gitu lho. Ndak Kudu kenapa? Sabar. Mas, kali mancing Mas ya. Oh iya, Mas. Stok akeh ketoke, Mas. Kok siji urung tok kok entuk akeh. Angel lagi, Mas. Galak juga nih wedok. Galak. Wedoke ketoke galak. Iya. Mas, kowe gopan apa Mas? Cacing, Mas. Lah sampean Wes. Cacik iki masa dulu Mas. Ki aku apa? sang atom. Walah, Entuk akeh kok. Sal, Weh, tak bedheki ya. apa? Kenapa wong mancing umpane kok dipasanggon kail, kok ora digoke dhuwur? Yo gene tok iwak. Oh. Salah. Lah apa? Nak umpane kok kayak kene, kok pangan ki entek. Suweman nak rada entuk ya. Pakane entek ya eta rangkat sik. Oleh. Heeh, pakane entek to. Pakane sik. Muga-muga entuk akeh ki engko. Uncalke sing ngadu kono, Tor. Adit. Sing ngadu ya. Ya. Iwake akeh kono kae. Aduh. Kenapa iki? Pancing. Woi. Mancing wong ngising. Alamak, kenang Wong. Waduh. Sembarangan mancing ning kene. Maaf, Pak. Ora sengaja. Kasihan deh lo. oh alah Mas, uncalke pancing kena wong ngeseng. Kurang ajar kowe ya. Ana wong ngising dipancing. Maaf, Pak, gak sengaja. Weh, pokoknya aku ora terima, aku njaluk denda. Denda apa? Duit 1M. Aku kira duwe ember ora dadi duit semono wis ora ngendi. Ya wis, aku tukokno sate wae. Apa gitu, Mas? Ketoke ana nang ngisor anu mau bantal. Daripada tak penjara, milih ndi? Ya wis yo tok sate. Yo tukoke sate yo. Ya wis yo mangkat. Yo. Jotor mancing ora etok iwak malah tombok sate. Wah. Sing ngene kono, pancing. Jadi Mas. Tuku sate, Mas. Melok ah, Mas. Ya yo. Ayo ayang. Ini nang ono sate. Yo. Yo, salamu dhewe mancing ngenani wong ngising. Ayo tuku sate kono yuk. Ya, Bakule ayu rek kaya aku rek, Cah. masa? Ayo. Aku tak pesen sik yo. Sadene pesen ke ya? Iya. Mbak, pesen Mbak. Mau pesen apa? Menunya apa aja Mbak? Bentar ya. Oke. Dipilih dulu. Oke. Sate jamur 5. Terus es teh 5. Oh iya, siap ditunggu ya, Mbak. Oke.